yuk yuk yuk.
nganggo leren. Sumene, Mas. Sumene. Sumene iki yo nganggo milih jaran. Karo nunggu jamin jeblos. Apa sing jeblos? Saking semangate lho, Mas. Iki sorry Mbak Ning. Pripun, Mas? Mripatku rada lara. Heeh, mergane iki akeh penyakitan. Kudune mau ki tinggal ngomah wae. Ora jare simbah-simbah nek mripate lara kon nguyuhi. Ceritane sing nguyuhi bojoku malah nyiprat nganti-anti. Wis to. Salah sasaran. Salah sasaran. Ini masih bersama Jadilan Beksa Kuda Nalendra. Nalendra, Mas. Luar biasa pimpinanipun Mas Saking Agus. pundi, Mas? Saking Mriki kemawon. Nggih. Asli lho. Asli. Asli. Ini juga kerjasama dengan Sony luar biasa. Iya, Mas. Wiyogone isi kabeh lho, Mas. Audio. Wiyogone isi kabeh iki. Isi apa? Isi apa? Isi sego. Penyanyine yo isi. Iki 3 wulan, aku 2 wulan. Meteng berarti. Oh, gede ndi? Gede sing 3 nah ya. Yes. Ya, juga ada itu, Mas. Para YouTubernya. YouTuber ini. Ada Semano Video Channel, luar ada biasa. apa? Jeklek. Jeklek. Juga yang dari Terima kasih. Ada siapa lagi? Apa? Trisnalia. Wah, banyak sekali ya. Trisnolio, ya, aku diatur ke. Trisnolio. Ojo dijawabno. Ya. Ayo, Sidor.